Wak jagung, sego jagung, lawe swiran pitik. Nikmatin dunia. Halo. Gitu. Waduh ae mbek mak pitik sing asli yo. Kulitnya ndah enak. Apa sih ya? Biar kacau mah mak ambil pitik ya. Begitu. Berman mak pitik masuk kulit tok. Segone alat yo wis ana. Nganyang. Mas go jagung, lawe wak pitik. Sing kudung aku terpesona, Dik. Aku terpesona memandang wajahmu yang manis. Mak gacokan. Mak rokokan. Kosong. Rasanya kok cantik. Kosong. Tuh, kok kira-kira tuh. Alhamdulillah. Tuh, bermain nih. Iya toh, urip masa pisan. No. Apa katamu pesakno? Kalau tuh lopo. Lho, iki darah munggah. Kolesterol. Kudu. Belum, kuwi wis kontrol. Kolesterol. Ayo sak karepmu lah. Sak periksa nang Pak Pamin iki lho, Dokter Paimin. Piro darahe? Darah 500. Lho saiki lho. Mulane to no. Man ki boleh dienak-enakno. Terus ini kuwi lho. Kesehatan ki mbok yo sing dijogo. Iya, Gus. Kok Gus ki? Jenengku Abah. Nggih, Bah. Ngene lho no. Kowe asline kakek ban dunia kowe lho. Pedune opo? Mbok yo mangan obat-obat kaya organik ngono kuwi. Wis netran lho. Poska kuwi apa itu kanggo kesehatan? Pek matane kuwi kanggo obat-obatan pari to kuwi. Ngono edan urip kok obat-obatan pari iki stres. Pamit aku mulai aku. Mulai we. Yo. Ya hati-hati ya. Kesehatannya dijaga. Musimnya udah nanti. Allah.
Ini apa? Ya kowe ora masih to aku nggo kayu sampe gedene malahan. Presak. Lengene kok abot apane. Alah wong tuwa apa mbok garap menahan. Iki lho abot tenan iki. Ora gede kowe aku. Ora gede kowe. Ora gede kowe. Ora gede kowe. Hah? Bayaran? Lah bayaran sih. Oh, nek bayaran siji urusan iki wis anes. Ayo. Ayo kok. Ayo. Kok abot men ah? Repak. Ayo jajal nih. Angkat ora mbok angkat belas kok. Terus piye nek ra kuat iki? Ayo dongani sik. Bismillahirrahmanirrahim. Dongani ngene sik. Senandung sak pisang 6 pokoke sempet njuk kekuatan lho. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Amin. Kuatkanlah imanku. Amin. Ya Allah. Amin. Ampuni dosa-dosaku. Amin. Ya Allah. Tolonglah. Amin. Amin. Ya Allah. Kesuwen. Njaluk donga muga-muga kuat lho. Ya Allah. Amin. Ya Allah. Lah, cocok. Amin. Ya Allah. Kalau kamu selalu. Cocok kes. Amin. Ya Allah. Amin wis to rondo ayo Ya amin. Allah. Amin. Allah. Ya Allah. Amin. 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 Ya Rabbal alamin. Wes nang ae jangkat. Alah. Pojok, ayo. Ya. Nih. Oh. Wis angkas, wis abot. Nih. Alo. Ora lho. Iki jane iki preng opo to? Abot men. Aneh. Anu, anak. Au. Lah wis ora nek ngono kok mbok ketho. Lah permisi to ora karo sing duwe. Bocah kok blara. Aku nggak tahu. Amin tok dongane, ora kuat-kuat. Sing golek bantuan. Ana wong liwat. Ayo. Wakan. Pak ra ngono. Napa? Ya iki ngenteni sapa iki? Masak-masakan. Abot ngono bayaran wis 10.000 dindum wong loro 5.000 ding ya ora ngatasi. Wah. Lah nang. Kowe dikongkon budal mek engko tak opahi ngono to. Iya. Ajur. Lah nang. Lah kowe jaluke wang jirene bayarane tak ewangi. Ya, beneran. Abot nek ora krungu bayaran yo enteng. Urip ngono. Sing ngenteni sapa ngono?
golek bantuan. Oh, Pucuk dicinta ulam 3, bantuan pun datang. Ayo. Hei. nang, nang. Balik kok. Balik sarene. Alah, cilik omong ae diceluk grang. Jantur pisan wis. Dapat siapa aja tak bot. Ya yo. Suno. Wes ganti posisi. Kono kene, utang kono. Ora tenanan kuwi tenan. Wong telu kok tambah ra kuat ki piye ceritane tambah? Lah aku yang macet rono. Lah mek apa macet rono ki bugono ndi rono to rono. Lah yo kan rono ya kowe macet rono, ra jelas pisan kowe. Ayo. Kowe iki takon ngewangi kok tambah gandoli. Lah yo sik aku ra dijuk lemah kok. Nebate kajut dawuh. Aduh. Boleh gede. Lah sing liwat kowe kok. Hei. Bayaran apa urung kakak kok tambah gandoli juk bayaran. Lah yo jenenge anak bayarane. Kok pun calon kalen lho kok. Tak kok bayaran ae. Alane nang kono. Wes ayo. Ayo jangkat. Mere. Wes sakarep minggato wae. Ayo wangi-wangi. Ayo. Iki kowe nang ngarep to buri. Ayo. Wes wae minggat ae wae. Alah, mau bayar. Apa tadi bakno? Timbang. Kowe tepi. Langsung ana. Padha kira iso. Timbangane iso. Ayo digale. Tolongi, kuwi nyadono kok. Bobo. Tak duwana kedekalan kok keren kuwi. Apa? Oh iya, pringnya keri. Ayo. Ini mang kok abot men saiki kok enteng. Kok aneh. Titih. Dosa yo kae.